ora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa. Nala Gareng padha kanthi harja sapraptamu dole tansah pinanginganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Punala Gareng. Kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama sembahan kula. Iya cah bagus tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggon jimat paripik gayana ning kasantosan amewahana kabagyaning gesang kula Rama Semar. Ya diprayogane nggonmu sowan ngersaning Bapak sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Punala Gareng Bapak Semar. Petro slamet sowanmu neng Karang Kadempel dole wilujeng Pak bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Pak. Iya tak tampa anakku panenggak Petro Kantong Bolong ora liwat pangestuku Tampanana tole kula pundi nggon jimat paripin dayana ning kasantosan diprayogane anggonmu sowan ngersaning Bapak sampun boten kirang prayogi Pak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar sesembahan kula inggih tiyang sepuh kula. Bagong anakku ragil sing bagus dhewe padha kanthi harja sapraptamu Bagong. Pangestune Semar wilujeng bekti kula katur nggih Bapak Semar. Iya tak tampa cah bagus pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan diprayogakno anggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Bapak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel Bapak Semar. Iya mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel ndadosaken kejut raos sing manah kula sajake badhe wonten wigatos ing badhe dipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sangyanipun para putra menawi kepak-kepak kawareng wadharing kathah rasa aneh-aneh to reng iki kaya sok sowan ning kraton wae.